Sariro budaling karso krekating jiwa manjinging rasa kelawan namangge yuwono
Thank you.
Ampak-ampak sineblak angin garudo gegancangan sirno sinapu sinaring suryo biar padhang tumrawangan katon cumloro tejane manresak sodo lanang gedene datan kadhi tejane sang dewi winasih larasati ingkang tedhak wonten pabaratan arso paring kanugrahaning Bathara anenggih temuruning Kanjeng Kiai Cemeti Petit Penjalin sinten to ingkang kadunungan kanugrahaning Bathara anenggih sang Seropati sang Wirayuda kinarya kanggo piandeling majenging paparangan sawusnya nampi kanugrahaning Bathara sang Senopati sigra angumpalaken wadyabala segelar sepapan sedaya prajurit samu-samu tong dadi sawiga ndiri katon rantak-rantak barising poro bolo tinoto sak juru-juru katon maweh waneh-waneh mawarno-warno busanane ingkang sito ngumpul podo sito kadi kuntul sewulibo ingkang kuning ngumpul podo kuning pindo podang araraton ingkang abrit sami abrit pindo giri pawoko giri sengarani gunung pawoko genikat yuk gunung kawalagar ingkang wilis ngumpul podo wilis lir pindah tarutu maruno ingkang temung ngumpul podo cemeng
tinun saking Mandowo pindho dandang lelumbungan. Sawiro yudho sigro ambudhalaken prawadya bala jegar papan prajurit iku sono tondo tengoro bu suarane bende bering unyu mangkungkung pratondo awake podo budal ayo budal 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 budal. Thank you.
sing atenggang kelawan kala sing abuntut padha sira sumingkira mulya asale thank you.